satunggal dusun bawang putih sawek disiksa dening kaluarga kawulanipun piyambak. Pangroso, uripku nambah olo sawise bapak mati dunia. Duk, bapak lewis gaun api-api waya ambe dulurmu yo, ambe ibumu pisan. Pak Onco tinggal ngeputih, Pak Onco mati, Pak. Bapak bisa lewis gaun jogo putih api-api ambe dulure. Muka wis naliko bawang abang uga ibu kawulan sawek nginem babakan aset keluarga. Ini sawah kan peninggalan ibu. Ya boleh diruski ibu. Nah, bener ibu. Nah, ini ngongkon bawang putih aja ta? Iya, iya, iya. Ini lho gue ada ibu. Ini bawang putih. Ini bawang putih. Kan labah aja dek gini. Iki lho bu, tasir resik-resik bu. Oh ya wis, iku apa? Sukete di Ariti, di pohonnya di Babati. Sekalian iki, ngono kotor, bisa poni. Iki bisa niki, senkot iki lho, kot iki. Resik ono, peta gaya terak lele. Rungu gak? Eh, gote resik ono. Yo, ya kan? Nggak. Awas weh. Bawang putih ngelampahi kengken ibu kawulan. Saben dino, aku dikongkon ngolah kaki kabeh kemempengan omah. Lagekne bawang abang lan ibu mung enak-enak. Nanging, aku kudu tetep ngajeni dekne kabeh. Kaya pesan sing ditinggalake bapak. Aku kudu tetep sabar lan semangat jero ndalani urip. Bawang putih ikhlas senau saben dinten salajeng dipun kengken-kengken.